Kethek mencium, sempurnakan kata-kata iki. Kakek, nenek, kethek mencium. Ayo sempurnakan. Kakek, nenek, Kethek mencium. Kethek mencium kakek nenek. Lah apa neneke ra nesu? Wong enek-neneke kok jadak Nenek dan kethek mencium kakek. kuwi rukun apa wedok kabeh ketheke ya Pripun Mbah niku? Ya sing bener ya kakek mencium nenek. Oh, lah ketheke? Ciuman. Lah keluarga lho. Lah kowe ra ngerti njumuke gedang kuwi mau. Lah niku padha wae kok ya. Padha wae. Niki ya digawe ukara sing apik. Pripeun? Wedhus, suket, Heeh. mangan, telek gawe ukara sing apik. Ayo. Wedhus, Suket, mangan, telek gawe ukara sing apik. wedhus mangan suket. Ah teleke? Panganan. Balik angel kowe. Kene dagelan sumbere. Wes tetep tak uber Aku kok ya tegel wae muni teleke. Lah iya kowe emang kok ya muni telek. Wis awor mangane telek, awor-worane kethek. Wah, komplit banget. Ayo, Sesuk nggo sepelan karo sing kono, rasa ngejak aku. Wong kene ya didol murahe kebangetan kowe. Dadi dalang kok